sing kurang lemu. Ora apa-apa tegese sampean seneng prihatin ra masalah, Cahayu. Kelas pinten sekolah teng pundi? Kelas kalih MI. Teng pundi? MI pundi? MI Plus Solar. Plus Solar. Kecamatan ngendi? Ngawi. Oh Ngawi. Kabupaten? Kabupatene? Ngawi. Ngawi. Provinsi? Mboten Jawa. Mboten Jawa, Dek. Oh iya. Lah endi? Kalimantan apa Sumatera mboten Jawa. Oh, mboten pirsa. Dadi Ngawi iki kabupatene, provinsine Jawa Timur. Pulau Mosok, Jawa, Mosok. Lah kuwi dosen kok ayal ora. Ngono kuwi mbok takono wong sakmene mbane ya ngono kuwi. Provinsine Jawa Timur, Pulau Jawa, negaranya adalah Indonesia. Indonesia. Wis bener ndingi Indomie, Dek. Ayo ngono kuwi. Pengen nembang apa Cahayu? Sik, Pak. Sik piye? Arep nguyuh neh apa piye? Boten. Lah apa? Kula arep salam kalih Pak Supito. Salaman? Nggih. Kaya Mbak Birgita mau? Boten. Lah kok arep salaman aja-aja kuwi arep nyopet yo ku arepe. Kula arep sungguh dalu. Oh, Sugeng Dalu. Oh iya ya, oke. Oke, heeh. Sugeng dalu Pak Supito. Nggih, nika piyayine nika teng jero nika. Nggih, terus piye bar kuwi? Empun. Tak kira dibacutne mugi-mugi jenengan paringi sehat apa piye ngono kuwi. Ayo. Terokno Pak Dalang. Nggih. Terokne ya. Nggih. Pak Supito. Pak Supito. Kula nderek memuji. Sekedhik-sekedhik, Pak. Oh iya. Kula nderek memuji. Mugi panjenengan tansah pinaringan sihat walafiat tebih saking sambe kala pinaringan alon-alon. Oh iya, ayo wis. Saiki kira-kira arep ngaturke tembang apa? Kaya nek ku ngomongne ten sampean ki lho, Pak. Lho ketoke gayane dhewe drama ketoke ora ngerti ngono lho kok malah kok buka nang kene ora. Apa sing kok omongne Pak Dalang? Lali Pak Dalang pisan. Mangkan sampean tekok kula. Heeh. Nembang napa nduk? Kula kan ngomongi ngimpi, Pak. Ngimpi. Mulai ngimpi terus sing gugah sapa? Tembang, Pak, tembang. Oh, tembang. Tembange ngimpi. Nggih. Lah ngimpine wae wis metu. Jare arep caping gunung, aja mulah malih to. Ya wis caping gunung mawon. Caping gunung ya. Nggih. Ayo coba kaya apa? Dijenglengne. Lah lek awakmu remuk piye engko? Boten. Boten. Nah iya, oke, coba. Bocah saiki ngangge selendang barang anti klengsreh. Ayo iki. Lah niki selendang kula enten manuke. Manukku geru. Oh, gambare to, gambar manuk to. Oh iya, ora apa-apa. Manukku geru. Ku geru. Oh iya, ku geru. Sampean pengen ngertos ana suarane manuk geru. Lah piye suarane? Ku geru kok. Ku geru kok. Nggih. Oh iya, kok kaya ngono kelakuanmu. Tanah kaya ngene, Pak. Ah iya jangan ngene ya, betul. Iya. Coba pangkur caping gunung, aja kaget nek dijenggleng ya. Nggih. Ya, coba. Saben bengi ya. Saben bengi timbange turu sore-sore. Ayo ndelok wayang dalange Bapak Cahya. Saya, Pak. Saya moto kok moto, Pak. Piye to, sae napa moto? Saya napa mboten, Pak? Sae sanget. Apik ngangge parikan barang nganggo senggakan. Wis pinter cerdas sampean ya. Ayo kelas loro. Nduk, nuwun sewu ngene ya ngangge kutang sampean. Mboten kotang niki. Apa? ATM. Oh, ATM. Oh iya. Nggih. ATM ta semono ngerti ATM barang. Ayo. Terus ayo jajal. Ya